Nomor anu le? 18. Iya 18 ya. Kau 18 tutul ya tutul salah. Nomor 9. Nomor 9. Kamu. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi amatana bi asrori amin ya rabbal alamin. Dek wingi diterangake nek jumlahe nabi niku kaya ngerti ana piroan apan. Nabi 144.000 juta ngene. Jadi nabi ne Allah iku jumlahe nggih 144.000. Didik. Didik ngerti enggak? Piro jumlahe rasul? Iku nabi. Nggih. Nabi ku jumlahe 144 eh? Sementara rasul e Gusti Allah iki ana 313. Nggih. 313 nggih. Coba nek takai malaikat dik. Nabine Gusti Allah ana pira? 144.000. Rasul e 313 sing mbok apal kon ngapalo selawet tok karo kiai ku. Wis nang swarga dik ora usah takane. Nggih. Dadi nabi sing kudu mbok apalo niku ana selawet. Awe. 144.000 nabi iki, Pan. Ogak kabeh wong Arab enggak. Nggih, nabine Arab mung papat tok. Nggih, nabi Arab namung papat. Nabi Arab iku ing antarané yaiku siji Nabi Hud. Loro Nabi Syu'aib, telu Nabi Saleh, papat Kanjeng Nabi iku Nabi Arab. Nabi Suryani, nabi sing bangsa Suryani iki ana papat. Siji Nabi Adam. Terus Nabi Sis. Nabi Sis. Kakek krungu Kang Nabi Sis. Nabi Khanukh. Khanukh, Nabi Khanukh iku yo Nabi Idris. Terus Nabi Nuh. Wah, iki Nabi Suryani. Nabine wong Israel iki ana loro. Nabine Israel sak pirang-pirange. Ya, pertama sing dadi nabi nang ngene Israel yaiku nabimu Musa. Sing terakhir saka nabi Israel iku nabi Isa. Nabine yo sapirang-pirang Israel niku kowe, sapirang-pirang tapi dipateni, nabi dipateni niku sing ngene Israel niku. Wong Israel. Tapi mboten wong Yahudi Israel Yahudi niku. Jadi 144.000 nabi ku sapirang-pirang. Lah walian an eh, wali-wali ne Allah iku yo ana 144.000. Sebanyak jumlahe para nabi. Jadi lah nek wali piro? Wali songo. Iki wali songo sing nang gene Jawa iki. Dadi wali yo sak pirang-pirang. Engko nek ana wali mati, engko ana sak ana penggantine. Ana gak ana penggantine engko yo kacung wali sing jaga gunung. Waline mati yo gununge mledhos nggih. Wali sing jaga musibah. Sing dikersane Allah jaga musibah. Kadang-kadang nek nangis ya Allah, musibah niki ampun jenengan templake umat Muhammad pun kula mawon sing nanggung. Oh nggih. Waline lora-loro. Lora-loro iki nanggung penderitaanem juga sebenarnya. Nanggung dek karo ngempat-ngempet. Krana mikir umat Muhammad. Mikir dadi kadang-kadang kayak ketemu wong sepuh-sepuh, wonge kadang yo nyeleneh juga wali-wali Allah niku. Nah niku dadi kowe ora kudu apal kabeh jenenge nabi 144.000. Wala. Ana Nabi Daniel barang e. Nabi Daniel, mosok Daniel. Iya, ana Nabi Daniel e. Nabi Daniel iku ana. Lah kaya sing turune nggone gua-gua niku wonten tamliha maksal menanainus martunus dutuanus sarayulus niku. Ashabul Kahfi. Derene wonten sing ngoten niku jenenge niku. Fal yasat Yunus jenenge asune Kitmir. Ya. Terus. Kenapa kok Kanjeng Nabi ku dijenakno Muhammad? Nek katon ndek wingi niku. Wa qauluhu Muhammadun niku barisan nomor 3, Dik. Barisan nomor 3 saka dhuwur. 1 2 3.
Wakalu utai dawe kiye nazim Muhammadun utai asma Muhammad wa ya asma Muhammad. Iku ashuru asma'ihi, iku ashuru asma'ihi. Ya iku luweh kuncara-kuncarane jenenge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi asmane Kanjeng Nabi Muhammad iki mau yaitu nama sing paling dikenal karo umat-umat saiki utawa sing diaman tak mono nggih sampai sak mrene. Sing paling terkenal iku asmane Kanjeng Nabi iku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itlahu krono dindi. Itlahu krono iku tetep kedua Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asmaun utawi pira-pira nama. Iku hane kurang niku anha. Iku anha iku. Anha jeneng ngoten. Anha. Kang ngatokake ing asma sapa badhum sebagiane ulama. Ila arba'i mi'atin. Yaiku maring 100. Dadi maring ila arba'i mi'atin yaiku maring 400. Jengene nabi ku sing kuncara mung Muhammad. Nanging jengene Kanjeng Nabi ku jere sebagian ulama ana 400. Kanjeng Nabi itu punya nama bahkan arba'i mi'atin 400. Wa naqala lan nukil sapa Abu Bakar bin Al-Arabi. An badhim saking sebagiane ulama. Nukil niku napa? Menukil niku napa? Ngerti, Pak? Menukil. Iya. Ayo. Ngerti, Bra? Nukil niku istilah kuwi dhe tulisan, tak jikok aku tulisanmu tapi tanpa ilang. Menjiplak copy paste lah istilahnya kayak kata niku nggih. Copy paste nek copy paste ra ya le. Tahu ya copy paste iku kan bahasa komputer nggih. Bahasa-bahasa sak niki copy paste nek kopine mbok pisana ya bingung. Di copy ae. Oh nggih. Copy ternyata ana loro tapi wis kulino dadi apal nggih. Kopi sing diminum apa kopi sing dicetak? Jadi wana kala nukil. Asmane Kanjeng Nabi iku mau ana sing nyeritakno akeh ana 400 nama nanging sing terkenal tetep Muhammad. Nukilane Abu Bakar bin Al-Arab saking bagian ulama, Anallah dunya Allah taala. Niku mboten Anallah sak tene nggih iku kakek alif kudune Analil Analillahi taala al-fasmin. Anas dunya iku lillahi tetep kudu Allah taala al-fasmin ing dadi alfa ismin yaiku ana asma. Al-Fasmin ya iku ana 1000 nama. Nek Gusti Allah duwe jeneng 1000 jerene Abu Bakar bin Al-Arabi. Wali Nabi lan iku tetep kaduwe Nabi sallallahu alaihi wasallam alfa ismin. Ya Kanjeng Nabi alfa ismin ya duweni jeneng 1000. Namane Kanjeng Nabi iku ya duwe ana sebagian dawuh nek Kanjeng Nabi iku jenenge ana 1000. Wong ke jenenge Nabi selawe kadang ora apal kok nggih. Kok ape ngapal jenenge Kanjeng Nabi sing 400 utawa sing 1000. Oh, ape Nabi Nuh tukang gawe apa? Kapal ya terkenal nggih. Nabi Musa. Terus Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nabi Ishak. Iku wis selawe kangelan ngapalno nggih ape ngapal jenenge Kanjeng Nabi. Wah nggih. Wawaw te asma Muhammad iku alamun alam mangkulun kang den nukil atau kang den leh. Minis mimaf'ulen saking isim maf'ul. Minis mimaf'ulil fi'li yaiku saking isim maf'ulil fi'il al-mudu'afi kang den dikelake. Jadi jengene Kanjeng Nabi Muhammad niku lho nggih, Muhammad iku alam mangkul. Alam mangkul iku napa? Alam iku ya isim alam. Mangkul iku pindahan. Minis mimaf'ulin pindahan saka isim maf'ulil maf'ulil fi'li ya iku saka isim maf'ulil fi'il sing al-mudhafi dan mudhafake. Maksudnya piye? Hammada yuhammitu tahmidan tihmadan Muhammadan fahuwa muhammidun wadhaka muhammadun nganggo isim fa'il sehingga fa'il sehingga nedazan
Fa'ala. Ngerti enggak tadi? Fa'ala yufa'ilu taf'ilan tif'alan fi'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun. Jadi namanya Kanjeng Nabi Muhammad iki anut isim maf'ul sing fi'ile dimundo afne ditikelno yaiku antuasan fa'ala hamada. Hamada berarti isim maf'ule Muhammad kapan ono segot anut isim maf'ul maknane den. Hamada maknane den muji Muhammad artine yang dipuji. Jadi nama Muhammad itu wa huwa alamun mangkul min ismi maf'uli al fi'lul al mudhaf. Nama Muhammad itu adalah alam yang diambil dari isim maf'ul yang fi'ilnya maf'ul itu dari fi'il mudhaf di double. Wa makna dene upamane wa makna dene utawi maknane Muhammad iku man kasurat mahamiduhu fayuhmadu hamdan ba'da hamdin. Artine napa wa makna artine nama Muhammad nek ana wong takok Muhammad artine apa Van? Okay. Man iku ya wong, man ya iku wong kasurut kang akeh apa muhamiduhu oleh muji wong hu ing Allah. Fayuh madu mongko den puji sapa wong hamdan kelawan pujian bata hamdin ing dalem sakwise pujian. Artine Muhammad iku pancen ya iku wong sing dipuji. Sing pantes nampa pujian. Sing den puji sakwise muji. Kanjeng Nabi iki ya pantes dipuji wong Kanjeng Nabi ku selalu ngeweki contoh sing bagus-bagus. Ya ngeweki contoh sing bagus-bagus supaya dienutno karo umate. Sehingga patut wae nek Kanjeng Nabi iki dipuji. Kanjeng Nabi nggih muji ning Allah. Wa wa kale utahe asma Muhammad iku ablagu. Luweh nutuk ya, notok luweh mengenai nek cara bahasa saiki nggih, ablagu iku luweh mengenai. Walah. Luweh terasa. Min Mahmudin tinimbang sing ande dianutake sekot Mahmud. Mahmud maknane kan ya isim faul mestine Hamida yahmatu hamdan mahmadan fa wa ka midun wa dzaka Mahmudun kan. Mahmudun ya isim fa'il maknane ya kang den puji. Muhammad ya isim maf'ul, Mahmud isim maf'ul, Muhammad ya isim maf'ul. Li'anna ukrono sedune Mahmud, okay. Kalimah Mahmud iku min sulati saka fi'il sulasi. Fi'il sulasi niku napa nggih kaya niku asline akar katane Mahmud iki nek cara fi'il madine Hamida, mung telu hurufe. Tapi nek Muhammad asline Hammada. Niku teng mriku. Sehingga untuk mengenapa ngangsalake nama napa arti sing melekat sing mengena iki sing tepat iki nganggo isim maf'ul sing fi'ile bina mudhaf dimudhafno. Ain fi'ile Muhammad Hammada. Agen Muhammad. Lah iki luwih mengena. Sumiyat den arani bidzalika kelawan mengkono-mengkono. Liyuto biko supaya nocoki apa ismu asmane Kanjeng Nabi sifat tahu yang sifatnya Kanjeng Nabi. Lianna dah tahu krono dati Kanjeng Nabi Muhammad iku mahmudatun dan puji ala alsanatil ala walimi limi. Ala alsanatil awalimi ingatase pura-pura lesane alam. Mingkul lil wujui saking saben-saben arah. Nyatane hakikatan kenyataane. Wawa sifan lan sifate wawa sofan wa kholkon lan budi pakert lan kedadeane kholkon wa khulukon lan budi pakertine wa akmalan lan tindakane wa akwalan lan tingkai Kanjeng Nabi wa uluman lan ilmune wa akaman lan kebijaksanaane. Jadi nama Muhammad
Nama Muhammad memang jauh lebih mengenai nanggone artine. Tinimbang Mahmud walaupun keduane kalimah iku mang masing-masing saka isim maf'ul. Karena napa Kanjeng Nabi diastani Muhammad karena wis patut ya cocok karo jenenge Kanjeng Nabi, cocok neng sifate Kanjeng Nabi, neng date Kanjeng Nabi ya. Sing dipuji kemang dening napa lesane pira-pira alam kabeh. Dek hakikate, sipate, kedadeane, akhlake, tindakane, tingkae, ilmune lan kebijaksanaane Kanjeng Nabi. Mahmudun den puji fil ardi ing dalam bumi wa fis samai lan ing dalam langit. Wa fid dunya lan den puji ing dalam dunya wa fil akhirati lan ing dalam akhirat wallahu alam. Ana den bahasa nggih. Sare. Dan go buk nang kene wis sesan. Sak mlebune ya, Dik ya. Mlebune keng kompak gendang. Sakjane nek mlebune jam 2 kan arek-arek wedok ndang katam. Tapi kita iki gak nyanda iki. Tak anteni mlebune kaya wong sip-sipan ngene. Jadi subhanallah.